Nggih. Nggih, salat apa nek jamaah? Maghrib. Maghrib. Subuh. Boten. Nang ndi? Subuh salat. Turu. Jadi ora ditangani ambek ibu ora ditangani. Turu kabeh. Turu kabeh. Saomat turu kabeh. Sampeyan rene karo sapa sih, Nak? Mriki kalih sinten? Emak. Emak itu mbah. Oh, padha kaya aku nek nyeluk mbah Mak. Make tumut. Ibuke ora timut. Boten. Ibu nek ndi, Ibu? Jualan. Oh, jualan. Jualan apa? Tahu betis. Oh, ning kene. Boten. Lho, ning ndi? Pandaan. Oh, dodol ning kono. Bapak ning ndi, Bapak? Iku jualan. Sampeyan biasa. Lho, kok sampeyan nang kene? Gak apa-apa mbak ibuke? Boten nawa-nawa. Jarine piye? Sampeyan pamit ora? Mantun. Hah? Mantun. Oh, wis pamit. Piye nak ngomong? Mau lihat pengajian. Oh, lihat pengajian. Wis oleh pengajiannya wis oleh. Nggih. Kok jawabannya keliru kabeh lho. Ya wes, gak apa-apa Tan. Gini, kan kamu biasanya jamaah maghrib toh. Wes, niat sholat maghrib. Langsung tak kei. Sing lenggah kula dongake rezekine kathah. Sing boten lungguh-lungguh bokonge udunen. Asrep nggih. Jenengan nggih asrep? Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenderek salam sepindah malih sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Putra-putrine solih-solihah. Niki jenengan iki mendhuwur ngeten nggih. Pancene tradisine mriki pancen mendhuwur ngoten niku. Melu dalane. Ngucape salam hukume sunnah. Nak jawabe hukume wajib. Berarti nak kula ngucap salam kula angsal ganjaran. Jenengan boten jawab dosa napa mboten? Dosa. Mungkin derek salam sepindah malih sedaya jawab nggih. Kira-kira nak pengajiane adem-adem asrep-asrep kados ngeten sediluk mawon apa suwe? Derek salam sepindah malih biar kula melihat dari semangat salamin jenengan oleh jawab salam. Derek salam sepindah malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh,
para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga Kabupaten Pasuruan, Kecamatan Prigen, Desa Dayurejo, Dusun Gumoh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Dayurejo, Bapak Wahono beserta seluruh perangkatnya. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun Gumoh, Bapak Daryanto beserta seluruh pengurus Dusun Gumoh. Tak lupa ingkang apa sih? Ingkang kawula hormati Babinsa Koramil Kecamatan Prigen lan sedaya tokoh agama, tamu undangan lan sedaya panitia penyelenggara pengajian tahun baru Islam di Desa Dayurejo Dusun Gumoh. Gamo. Mancen tak gawe ngono kok. Kula ajak jenengan ngucap, apa sih kok emosi ya? Jenengan mau temriki kawe jam pinten, Bu? Apane jam 5 apane? Kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen bareng-bareng secara lengkap, utuh dan mantap. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Karena pada malam hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng, yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat. Dijawab jasmani sehat. Rohani sehat. Alhamdulillah. Dompete? Alhamdulillah. Sing dompete mboten sehat kula dongake mulai pengajian dompete tebel isi duit. Sing lagi duwe utang mulai pengajian utangi lunas kabeh. Sapa sing bayar? Alhamdulillah. Mboten wonten piyantun ingkang paling bahagia kejaba tiyang sing kathah syukure nanggone Gusti Allah. Ana wong kaya raya harta melimpah. Masya Allah, koyone hartane ning ngendi-ngendi, asete ning ngendi-ngendi. Sampai kabeh wong padha mara do utang kabeh. Tapi atine susah, atine sumpek, mergane napa? Ora ana syukur nanggone atine. Hidupnya hanya sibuk membandingkan nikmat orang lain karo nikmate dhewe. Ana wong kira pati duwe duit ya biasa-biasa. Tapi uripe bahagia. Wonten apa kathah? Aslinya duitnya yang ngepas, tapi ternyata tasih saged guyu, tasih saged tersenyum. Hati senang walaupun tak pret. Hati senang apane? Mergane pangapunten ibu-ibu sekalian, pada hakikatnya kula jenengan iki urip kan kepengin doleki bahagia. Nggih napa mboten? Kula jenengan urip tenggene donya niki pengen pados bahagia, kepengin pados kesenangan, kepengin bahagia fid dini wa dunya wal akhirah. Sebagaimana doa yang sering kita baca, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Ning donya apik, ning donya selamat, ning akhirat yo selamat. Maka beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Ana sing temriki bojone jenenge selamat? Wonten. Beruntung, Bu. Makane nek duwe bojo jenenge selamat tulung disayang-sayang, aja dibentak-bentak. Pangapunten sanget. Niki kan jamaah bapak-bapake kadose temriki nggih. Kula nek ningali wajah jenengan kalih wajah bapak-bapak ngene iki rada jeglek. Semrap jeglek. Jeglek niku jomplang. Mari ndelok wajah jenengan terus ndelok wajah bapak-bapak jomplang. Ningali wajah jenengan lho seneng, seger-seger ndelok bapak-bapak kuru-kuru. Allah. Nggih mugi-mugi sedaya tetap seneng, bahagia ning donya, bahagia ning akhirat. Nek jenengan sampun nate tumut pengaosane kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca.
Tah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mungkin khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibagingi kalih sinten-sinten riyen, insyaallah grup sampun paham. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Kalih angen-angen apa kepinginane jenengan sing paling jenengan kepingini tenggene donya. Pangapunten sangat, Bu. Wong sakmene kae lungguh tenggene mriki. Panggone padha, tempate padha, waktune padha. Wong kari muni padha ae lho males. Ayo panggone, waktune, suasanae, hawane. Kepinginan nang donya iso beda-beda. Padahal kepinginan nang gone akhirat niki wong sakmene kae padha kabeh. Kepengin mlebu swarga. Tapi nek kepinginan tenggene donya beda-beda ora karo-karuan. Ana sing kepengin anake apik, ana sing kepengin awake waras, ana sing kepengin duwite akeh, ana sing kepengin bojone kok akeh iku lho. Kepengin bojone apik. Ana sing kepengin bojone ganteng, ana sing kepengin bojone sugih. Jenengan kepengin bojone sugih apa ganteng? Ganteng apa sugih? Sik, tak bagi nggih, mriki regu A. Nggih, mriki regu B. Ya Allah sak norek regu C iku rek. Ya Allah, kathek ndelok layar ambek merem-merem. Wis gak apa-apa, regu C mirengaken mriko. Regu A, milih ganteng apa sugih? Hah? Regu A ki sawangane tuwa-tuwa tapi jawabane ganteng karo sugih. Regu B, kepengine ganteng napa sugih? Gak iso, Bu, gak iso milih karo-karone ra iso. Wong lanang ki ana kekurangane, ana kelebihane. Ana sing wajahe ganteng tapi ora rapati nyekel duit. Ana sing duwite akeh tapi wajahe koyo barongsai. Ya pilih. Mburi kulo barongsai wis gak apa-apa, gak apa-apa. Loh, tapi ana wong lanang iku wajahe ganteng duwite akeh tapi entute mambune ya Allah. Oh gak apa-apa. Nggih pun monggo disedot bareng-bareng. Alhamdulillah. Kepinginan nanggone donya niki macem-macem ra karu-karuan padahal nek kula jenengan iki sedaya diangen-angen kepinginan nanggone akhirat niku namung setunggal kepengin mlebu swarga. Insyaallah sing hadir tenggene mriki ahli swarga kabeh. Ketok kok, Bu. Semerap mboten ciri-cirine ahli surga? Kene ditingat jenengan tingali nek ketemu wong ana ciri-ciri ahli surga niku jenengan tingali. Apa ciri-cirinya? Wajhun malih. Wajahnya berseri-seri. Langsung nyekel pipine. Wajahnya berseri-seri itu maksudnya ya dudu sing glowing mboten. Oh berarti aku kurang guys skincare mboten. Wajah berseri-seri itu yang bagaimana? Dudu sing pawuti mboten. Wajah berseri-seri niku ditingali niku nyenengno ati. Menyenangkan mata, qurrata ayun, nyenengno ati. Jadi wajah ini niku koyo nyenengno ngoten lho. Ana wong ki wajahe biasa-biasa yo gak ayu banget, tapi nek didelok nyenengno ati, guyuan. Napa? Bosone wong Pasuruan napa? Apa yang guyuan niku lho? Sumeh. Dadi sumeh ketemu karo sapa ae niku lho, ya Allah nyenengno ati. Ketemu karo tanggane. Ketemu karo kancane. Kayak sapa ngomong gendeng iku? Mboten iki ngono mboten gendeng. Iki ngono kurang. Encen regube iki nek ngomong rada ngawur. Pangapunten nggih Bu, itu bukan saiki kula nderek tanglet. Kira-kira nek mlebu swarga dhisik-dhisikan, dhisiken jenengan apa wong gendeng? Wong gendeng. Kenapa? Wajhun malih, wajahnya berseri-seri karo sapa yang guyu gak peduli. Nggih napa mboten? Makanya nek jenengan ana wong gendeng ojo dilokno, Bu, iku ahli surga. Jangan diolok-olok, jangan diintimidasi. Bagaimana sikap kita nek ana wong gendeng? Jenengan parani, guyu bareng. Dari cek padha gendenge ngono. Alhamdulillah. Nggih mugi-mugi kula jenengan sedaya ahli swarga kabeh. Dadi khusus sholawat nikah khusyuk riyen, hikmat riyen, kalih diangen-angen kepinginane jenengan sing tenggene donya.
Nek tenggene akhirat kula sampun semerap jenengan sedaya kepingine mlebu swarga. Tapi nek kepinginan tenggene donya kali diangen-angen mugi-mugi diijabah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Niki sampun ngantuk napa dereng? Monggo shollu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Rasulillah salat ilahi salimil umma minal afati wan niqmal wa min hammin wa min ghummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Ala mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat dia tambah sehat. Sing sugih dia tambah sugih. Sing melarat dia tambah sugih. Pemane tak delok wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli swarga. Wajah-wajah calon haji, calon hajah. Temeriki sing dereng nate ziarah Makkah Madinah coba angkat tangan. Sing angkat tangan kula dongake nang berangkat. Sing durung tau rono tapi gak angkat tangan tak dongakno sandale pedhot. Wong atasane karya angkat tangan ora kagelem. Sing dereng nate teng Makkah Madinah angkat tangan. Oh, alhamdulillah. Ndelok reguce kula angkat tangan gak ketok teko kene. Oh nggih ketinggal. Mugi-mugi sing angkat tangan sedaya saged ziarah Makkah Madinah. Jenengan iki jane wis dikangeni mriko. Jenengan kangen apa mboten? Kangen, kudu kangen. Ora ana duwite kangen tok gak apa-apa. Dereng daftar kangen tok wis mboten napa-napa daripada gak kangen, daripada gak pengen. Soalnya napa? Akeh wong duwite akeh tapi gak kepengin merono. Berapa banyak orang kaya raya tapi tidak diberi kesempatan ke sana. Bukan karena tidak punya uang, tapi pancen gak karep. Wonten apa kata? Kata. Makanya kula jenengan nek tasih wonten karep tenggene ati, tasih wonten kepinginan tenggene ati niku disyukuri. Berarti di hati masih ada iman. Do you understand? Yes. Paham gak paham pokoknya muni? Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Mboh. Tanda bahwa kula jenengan sedaya masih ada iman adalah malam hari ini meskipun asrep, meskipun kula jenengan kademen tapi tasih memilih untuk berangkat. Pangapunten Bu, sakniki dipikir mawon, dalu-dalu adem-adem penake napa? Turu.
Tapi jenengan memilih untuk berangkat tenggene mriki. Delok dipilih jenengan berangkat tenggene mriki milih kelambi sing sae. Wedaan 5 kilo. Ketok kok Bu teko kene. Wedaan ayu gincunan Masya Allah saking kepengine berangkat mriki. Mugi-mugi tenaga yang jenengan keluarkan dadekno lancar rezeki kula jenengan sedaya. Amin Allahumma. Kita tata niat dulu sebab innamal a'malu bin niat. Segala sesuatu tergantung pada niat. Kumpulan kula jenengan dalu niki dalam rangka ngeces. Do you know ngeces? Biasanya HP nek baterai rentek kudu di nek basa Pasuruan ces napa cas? Ces niki mayoritas orang Jawa apa Madura? Oh Jawa. Berarti niki kula ngomongnya paham nggih? Soalnya biasanya nek tiang Madura niku pahamnya basa rada kasaran. Aslinya tiang Madunten sakniki niku pinter-pinter, basa Jawa ya iso. Cuman biasanya basa Jawa kasaran. Tapi niki rata-rata Jawa nggih. Karena kan ada beberapa daerah Pasuruan sing Madura-Madura. Kula nanti sering. Jadi dalam rangka ngeces. Ngeces niku ngecas. Dan ngeces itu berbagai macam caranya. Budal ngaji ngeces, jamaah ngeces, silaturahim ngeces. Maka tergantung niat apa yang kita bawa dari rumah sampai tenggene mriki. Sebabnya nopo? Panggone podo, waktune podo, hawane podo, pahalane iso bedo, gara-gara bedo niat. Kalau jenengan niatnya kudu benakno ati. Sebabnya nopo? Ati ini yang menggerakkan saawak niki gerak. Ibadah kula jenengan niku sing gerakno ati. Nek mboten ati, mboten saged. Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal darah. Idza saluhat jasadu kulluh. Segumpal darah niki wae apik sak awak melu api. Idza fasadat jasadu kulluh. Nah segumpal darah niki wae elek sak awak melu elek. Makane ana wong elek niku sing gerakno atine. Ana wong apik sing gerakno atine. Sedangkan ati itu bisa lemah. Hati kita itu ora koyok para nabi. Bahkan Rasulullah mengatakan kama yasdaul hadid. Ati niku ternyata iso berkarat. Karatan. Napa nek basa prigen napa? Karatan itu karatan. Apa? Hah? Hai. Nyai. Ya, hati itu iso nyayang. Ati niku ternyata iso nyayeng, Bu. Nyayeng. Nge. He. Hurufnya apa hurufnya? N. Neyeng. Ternyata hati kita itu bisa neyeng. Lho atine sapa? Atine jenengan, atine kula sedaya, atine menungso itu ternyata bisa neyeng. Terus sinten? Terus Kanjeng Nabi sampai ana sahabat niku penasaran. Rasulullah mengatakan bahwa hati itu ternyata bisa meneyeng. Sowanlah sahabat tenggene Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Allah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kum. Atasane jawab salam ora gelem sampean ngantuk napa dereng? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Rasulullah, kau katakan bahwa hati itu ternyata bisa menayang. Kama yasdaul hadid, hati itu bisa berkarat. Fama jilauha. Lalu bagaimana obatnya ya Rasulullah? Bagaimana agar hati ini tidak nayang? Apa obatnya? Ibu-ibu semerap boten? Bahasa Arabnya obat niku napa? Bahasa Arabnya obat. Sik meneng. Regu A. Apa? Hah? Ngaun apa sing? Obat itu biasa terkenal niku bahasa Arabnya syifa. Tapi ada bahasa Arab lain namanya dawa. Dawa, ya dawaun niku mau bener-bener. Nek krungu kula mau kok koyo aun. Dawa. Jadi ada syifa, ada dawa. Napa mawon Bu? Ada syifa, ada dawa. Bedanya nopo syifa kali dawa? Nek jenengan pernah sering kepireng ono kalimat kaya ngene. Likulli da'in dawa.
Setiap penyakit pasti ada obatnya. Kabeh penyakit iku ana obate. Makanya jenengan aja kuwatir nek sakit, iku wis pasti ana obate. Ana dokter muni, "Bu, ini belum ada obatnya." Asline ono, cuman ya awake dhewe gak ngerti. Semua penyakit pasti ada obatnya. Dawa namanya. Lah dawa kali sifat bedane nopo? Biasanya nek jenengan sirah ngelu, bosone mriki kepala nopo? Kok iso ndas iku lho. Biasanya nek sirah ngelu, awake meriang, adem panas, gigil ra karo-karuan. Dolek obate teng pundi? Jenengan misale periksane teng pundi? Mangkate teng pundi? Budhe ya kok dhewe hae to yu, jenengan nek lara budal nandi yu. Nang dokter, nang rumah sakit. Lah rumah sakit kepengen ketemu dokter. Jenengan takon nenggene dokter, "Pak dokter kula pusing, meriang, panas dan lain sebagainya." Dokter semerap obate. Itu namanya dawa. Napa, Bu? Napa? Dawa. Ketok. Dohir. Kesinge. Oh sakitnya kelihatan. Oh sakit apa? Meskipun ono dokter penyakit dalam. Loh nek penyakit dalam kan mboten ketinggal, tapi ketok. Diagnosanya apa? Obatnya apa? Niku ketinggal. Dokter pinter, oh iki dawa. Tapi ono Bu, bedanya dawa kali sifat. Bedanya apa? Jenengan dugi tenggene dokter. "Pak dokter, kula sakit, Pak dokter." "Sakit apa, Bu?" "Sakit hati. Kula ditinggal kali bojone kula rabi." Maneh. "Sakit hati, dokter kula nyuwun obat." Dokter iso ngekeki obat apa mboten? Ora iso. Itu namanya syifa. Yang bisa mengobati hati itu namanya syifa. Makanya nek ana wong tua jenengi anake syifa itu dengan harapan anaknya bisa jadi obat. Lho maksudnya bisa jadi obat itu apa? Iso dadi oskadon paramek. Yo mboten. Maksudnya sirah ngelu, mumet iki. Delok anake kok ternyata anake solih-soliha, ngelune pancet. Tapi atine adem ayem, ngelune gak kerasa gara-gara ndelok anake solih-soliha. Dia bisa menjadi obat hati orang tuanya. Do you understand? Ya sopo. Tapi jenengan jawab ya sini ku paham nggih. Sama seperti obat hati yang ditanyakan oleh sahabat, "Ya Rasulullah, lalu obat hati apa yang paling pas untuk hati biar tidak neyeng atau karatan?" Terus Kanjeng Nabi ada 2. Wonten pinten? Duh dicocoke basane nek ada berapa? 2. Wonten pinten? Kalih. Ana pira? Ya, saged nggih? Regu adise. Ana pira? Ya Allah. Regu iki koyoke utange akeh. Mengkane jawabnya lemes. Regu B, coba regu B. Ana pira? Ada berapa? Wonten pinten? Tepuk tangan untuk regu B. Regu A, regu akeh hutang, regu B, regu doyan mangan. Menang. Regu C, ayo ya Allah. Sanone rer. Jawab Bu, kalau ningali jenengan lho melu pengajian sok lucu. Tangannya disingitno kabeh. Napa asrem? Lebih ya nek adem kaya ngene diluk mawon apa suwe? Tetep suwe. Padahal lambene wis ngene. Regu cek kepireng mboten? Wis gak apa-apa. Ada 2 obat dari Rasulullah untuk mengobati hati. Apa saja obatnya? Apa saja obatnya? Yang pertama, qiraatul Quran, senantiasa membaca Al-Quran. Yang kedua, banyak-banyak berzikir, nyebut asmane Gusti Allah. Pangapunten Bu, kula jenengan nek lali zikir, niku kadang-kadang gara-gara kula jenengan mboten kulino. Nek kula jenengan kulino, ora bakal lali. Mosok gak bakal lali karena sudah menjadi kebiasaan sehari-hari. Kan sudah diatur sedemikian rupa di dalam Islam. Oleh nikmat ngucapin apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Kate ngelakoni pekerjaan ngucapin apa? Bismillahirrahmanirrahim. Melihat ciptaan keindahan Allah. Masya Allah, subhanallah. Oleh musibah ngucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cuman kadang tidak terucap karena kita tidak kulino, terbiasa. Bahkan kadang-kadang nggih, kula jenengan iki malah ngucape malah liyane zikir. Coba sakniki kula nderek tanglet.
Pas mau jenengan kaget, apa yang keluar dari mulut? Astagfirullah preketek. Iku lho delokno sing muni, corot-corot. Kenapa? Karena tidak terbiasa, Bu. Ora kulino, makanya kudu kulinakan. Makanya kudu kulinakan lah. Ojo sampai tidak dikulinakan. Lah ngono iku piye? Mosok dipaksa, lah wis kadung muni corot. Ya dipaksa. Corot astagfirullah. Kan ngoten, bisa dipaksa bisa. Zikir, kalau jenengan sedaya zikir kan pun ngerti. Oh iki gawe maca iki pas wayang ini pun semerap. Maca Al-Qur'an. Ternyata itu bisa menghilangi karat-karat yang ada di dalam hati. Pangapunten Bu, anak-anak kula jenengan nek gak dadi ahli Quran kan bahaya. Kula mau cerita niki. Jadi sedikit mawon. Jenengan pasti ada di dalam HP. Niki mriki nggak ada HP sedaya nggih. Nanggone HP niku kan ono aplikasi jenenge majelis TikTok. Jenengan nggak ada. TikTok niku tergantung pemakainya. Algoritma video yang muncul di aplikasi TikTok itu tergantung selera yang menonton. Apa sing jenengan delok nanggone HP, gurung tentu padha ambek sing didelok kancane jenengan tenggene HP. Kalau seleranya berbeda. Iki tua-tua paham apa ora? Jadi video yang jenengan lihat, misalnya nggih, misal jenengan cari tenggene pencarian, contoh Umi Laila, sampai menesuk munculnya Umi Laila terus. Kenapa? Karena algoritma TikTok sampean rek. Algoritma TikTok ya Allah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Karena algoritma TikTok, ikulah pokoknya. Karena algoritma aplikasi itu mendetek jenengan kesukaannya apa yang lagi dicari. Delok nek jenengan lagi golek barang. Misal goleki misal nggih, biyen jenengan semerap ta ono rok model jablay. Rok jablay jenengan semerap mboten? Jenengan goleki nang TikTok. Rok jablay sampai menisuk videonya muncul rok jablay terus. Itu algoritma TikTok sesuai dengan apa yang mereka lihat. Makanya pangapunten nggih jenengan nek delokane kok sak liyane bacaan Quran jenengan ono harapan tiba-tiba muncul nang nggone FYP. Kok ono bacaan Al-Qur'an padahal jenengan ora tau ndelok, selerae ora kaya ngono. Itu petunjuk. Dikongkon maca Al-Qur'an. Berarti Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Kula kapan hari ini ngali, dadi ono postingan. Ono lare alit. Koyoke lho Bu, kula mboten semerap nggih. Arek cilik koyo sik kelas 1 loro ngoten niku. Maca Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an bukan baca nggih, hafal. Bukan 30 juz. Bukan juz 30, 30 juz. Lare cilik, cuwilik. Lancar lagi dites kali guru-gurune, terus mantep ngoten nang panggung ngono. Yang bikin kula gumun maneh, ya Allah, arek iki lho wis hafal Al-Qur'an, katek cilik, katek suarane enak. Ya Allah, dan yo senenge wong tuane kula ngoten. Ekspektasi saya di dalam kolom komentar itu tulisannya begini. Semoga anakku iso kaya ngono rek bekne. Masya Allah, semoga keturunanku solih-solihah, muga nular nanggone anakku. Niku ekspektasi saya. Ternyata pangapunten Bu, nanggone TikTok iku duduk mek wong apik tok. Wong elek-elek kumpul dadi siji nanggone kono. Ono video apik kaya ngono, komen iku lho ono sing muni ngene. Halah, percuma apal orang ngerti artine. Loh, kok iso muncul dari pikirannya kalimat kaya ngono ki kok iso? Tidak ada yang percuma, apa maneh apal. Lah wong sing gede-gede dikon ngapalno Al-Qur'an bingung. Arek cilik iso hafal Al-Qur'an ya perlu diapresiasi. Lah terus nek gak ngerti artine ya ora apa-apa. Emang jenengan maca Quran paham artine? Oh, wah diwacae jarang. Kula jenengan maca Al-Qur'an kadang ora ngerti artine. Lah terus pripun nek gak ngerti artine? Nggih mboten napa-napa waca mawon, kali berproses. Oh, kalem-kalem engko karo maca artine. Kalem-kalem Bu, semua itu berproses. Mosok gak ngerti artine terus gak maca Al-Qur'an kan mboten.
Jenengan kira dikir, misalnya ana wong mimpin tahlil, jenengan kira sing mimpin tahlil iku paham apa sing diwaca? Gorong mesti. Kadang meneng gayane tok. Mimpin tahlil nang di dekur panggung bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Maknane apa Pak? Mbah. Ono kaya ngono akeh. Lah terus mosok gak oleh zikir, gak oleh mimpin tahlil, nggih angsal mawon. Masih yo gak ngerti artine, nggih diwaca mawon. Saya itu sering menggambarkan kaya iki lho, Bu. Arek-arek enom iki kan biasanya seneng nonton apa sing kaya dangdut iki lho, Bu, apa Bu? Hah? Gak sing kaya ya ana panggung ini tapi dangdut, apa sih jenenge nek ana penyanyine, ngono ku lho, Bu. Ya apa? Ya kayak orkes ngono ku lho biasane kan ono ya ngoten niku. Biasane kan arek-arek kan seneng nonton dangdut, orkes kan selera orang Indonesia. Oh ono dangdut, ono orkes. Mereka itu kadang saking senenge melu ngoten niku, melu dangdut, melu orkes. Pangapunten, kadang gak ngerti sapa sing nyanyi, lagune opo. Wis pokoke melok. Padahal awak-awak kaya menikmati. Sirahe joget, awake joget, tangane, bokonge ditakoni, "Sampe ngerti sing nyanyi?" "Mbah." Lagune apa? Mbah. Syaire apa? Mbah. Pokoke. Lho. Padahal gak ngerti sing nyanyi sapa, gak ngerti lagune apa. Wong sampe ana lagune lho, Bu. Jenengan semerap ta? Ora ngerti lagune, ora ngerti syaire, sing penting aku. Kok pinter jenengan iki? Padahal gak ngerti sapa sing nyanyi, syaire apa, lagune apa, Pak saawak joget kabeh wis pokoke joget. Gak ngerti, sing nyanyi sapa? Mbah. Lagune apa? Jauti. Sing nyanyi sapa? Mbah. Lagune? Mbah. Syaire? Mbah. Pokoke padha kaya zikir, padha kaya maca Al-Qur'an. Ana wong zikir, masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Iku maknane apa? Mbah. Pokoke zikir. Kok joget piye to yu? Kan iki ngomongno zikir. Yes, aku gak piye-piye, Bu. Iki sing sampean delok iki suarane enak-enak iki. Jenengan kira niki ngerti artine? Ya urung mesti. Nyanyi ku mau enak suarane wala altajiru alaida. Tak kok ono artine. Artine apa, Mbak? Embo. Pokoke sholawat. Kok joget ae. Do you understand? Paham nggih, Bu nggih? Jadi masih gak ngerti artinya kok gak popo. Wis mboten napa-napa, kalem semua itu berproses. Padha kaya wong durung kudungan iki lho, Bu. Ana wong gak kulino kudungan. Tiba-tiba melu pengajian kudungan, ojo digojloki. Atau digojloki dungaren. Senengane jenengan kan kaya ngono iku. Ojo digojloki, didongakno ya Allah alhamdulillah Mbak, sampean gak tahu kudungan tiba-tiba. Tapi nek wong kene insyaallah kudungan kabeh nggih Bu nggih. Oh alhamdulillah tak delok ya kudungan kabeh. Mbah engko nek nang omah ya apa. Berproses, ana wong gak tahu kudungan tiba-tiba kudungan mboten napa-napa didukung, berproses. Menesuk lagi coplok kudung maneh gak apa-apa didongakno. Oh dia masih berproses kudungane sik ketok ponine. Ya semerap ta ono arek-arek sakniki trene ya Allah, kudungan nang ponine tetok kene ya apa. Ya gak apa-apa berproses, jangan dihakimi, pelan-pelan. Ngoten lho Bu. Maca Al-Qur'an gak ngerti artine, ya pelan-pelan. Oh, kita tidak bisa takut. Jenengan semerap ta? Syaire sinten? Abu Nawas. Ilahi lastulil. Iya Allah. Kalau iki aku ngomong karo wong kademen. Ya Allah, aku tidak pantas masuk surgamu, tapi kate mlebu neraka aku ya gak kuat.
Kula badhe mlebet neraka niku lho gak kuat kepanasan ya Allah, mboten kuat. Pangapunten Bu, jenengan kan gak gelem mlebu neraka. Tapi kalau jenengan kadang-kadang pangapunten nggih, sering luput nglakoni dosa niku lho gak krasa. Nggih napa mboten? Kate diarani ahli surga iku ya kaya gak pantes, tapi yo moh mlebu neraka. Kuncine pripun? Yo kalem-kalem, berproses. Sing penting berusaha untuk mendekat ke surga. Oh surga yo regane murah. Jenengan semerap ta ana lagu ngeten. Tiket swarga regane murah nanging aneh. Oh, gak ngerti ya. Gak ngerti lagune aku gak ngerti. Nek lagu iki. Jangan tunggu lama-lama nanti aku. Oh nek lagu ngene ngerti nggih. Oh, mbuh. Oh, gumoh. Babah bagumoh. Sampun ngantuk napa dereng? Nek dereng, nek jenengan gak ngerti lagune tak uruki dhisik nggih. Jenengan nyauti kula tok. Nyauti tok. Nek kula ngomong tiket swarga, jawabane regane murah. Saged? Coba. Tiket swarga. Nah, nek kula ngomong nanging aneh akeh sing wegah, baleni mae. Nanging aneh. Nah, nek kula ngomong tiket neraka regane larang. Nek surga mau murah, nek neraka coba tiket neraka nanging sing seneng. Nah, sak pirang-pirang padha ae. Paham nggih? Saged? Alhamdulillah, regu awas gak iso. Delok kemulan kabeh iku lho. Padahal jenengan yo wong kene lho, Bu. Biasane lak ngeten apa lagi niki adem. Ya biasane nggih ngeten iki nggih. Lah kok kemulan kabeh. Regu. Iku sangu kemul iku teko omah iku. Ya. Regu. Tiket lho gak usah dicopot kemule mboten napa-napa. Monggo didamel mawon. Gak apa-apa, masih ngaji karo kemulan lah gak apa-apa. Yo. Tiket swarga. Api nanging aneh. Tiket neraka. Nanging sing seneng. Alhamdulillah, lumayan Bu. Iki gara-gara kemule dicopot iki. Men didamel malih mboten napa-napa. Wong kok kademen kabeh kaya ngene. Ayo regube. Tingali nggih semangate regube iki delok. Regube ku kuncine ngene, jawili koncone. Ayo Mbak melu-melu. Ayo. Tiket swarga. Nanging aneh. Tiket neraka. Nanging sing seneng. Tepuk tangan untuk regube. Alhamdulillah. Iki regu kemulai gak dicoplok. Hop. Regu cendredeg. Aduh ya apa iki rel. Bu, regu melu ora? Tumut napa mboten? Tumut, hah? Mboten gemeter. Ya wis regu gak melok, Bu. Saiki regu tak ganti regu brengos. Monggo ya. Regu brengos sampun siap nggih. Aduh, kuru-kuru kademen pisan. Yo, regu brengos monggo. Tiket swarga. Ya Allah. Nanging aneh. Ya Allah. Bu aja dibentak ya wong lanang iki, Bu. Ya Allah. Bu, ngapunten nggih, nek jenengan tasih nerusno sifat jenengan niku, kula jamin wong lanang gak iso lemu. Ya apa iso lemu dibentak titik mencret maneh. Ya Allah, mesake temen. Wis kuru-kuru kademen pisan. Pripun iki sampun apa lanjut? Mangke dijawab nggih. Mangke reven niku loro-loro.
Tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tiket swarga regane murah. Dua kali. Do you understand? Seneng aku regu B. Yes. Regu C. Yes. Coba cek nada rumian. Suwarga tansah. Coba munggah didik. Suwarga tansah rena lawange dicawisake kanggo sapa wae. Kuat ta ora sakmene Bu? Mengke ngeten nggih. Tiket swarga. Iya. Kuat ta ora? Coba tiket swarga. Ngono. Iku emosi iku. Saged nggih? Monggo musik riyen. Tiket neraka
Baik, terima kasih karena tidak tepuk tangan. Kenapa buka kaya ono gempa opo? Niki pripun sampun apa lanjut? Aku ndelok jamaah iki lemes-lemes. Padahal wis gawe jaket, gawe sesek. Delok sing nang ndukur panggung iki lho delok tangane. Niki sampun apa lanjut? Kula ki tergantung jamaah. Nah, jamaah semangat ya kula semangat. Jamaah lemes ya. Biasanya kalau nak pengajian, nak jamaah njaluke pengajiane suwe, biasanya musik mari niku langsung ini. Diwal karami. Ngono biasane. Biasa. Hah? Hah, apa? Oh, ulangi. Alhamdulillah moh aku. Emang nek kula ulangi jenengan purun tepuk tangan. Saestu. Sing tepuk tangan tak dongakno iso ziarah Mekah Madinah. Budal umroh. Budal haji. Sing gak tepuk tangan pitenono. Pitenono. Sing gak tepuk tangan pitenono. Kademen mulai beser. Semangat nggih. Makanya kalau baleni malih nggih, saderenge kalau baleni malih, coba tangan kanannya diangkat. Gelondon. Sampun diangkat? Sudah reguce masih gak ketok meripat angkat ae nggih. Ya Allah, ya Allah. Wis, angkat. Sampun? Sudah? Kelihatan tangan saya enggak? Coba, sekarang tutup telapak tangannya. Bareng, gak iso nek gak bareng. Tutup. Buka. Tutup. Buka. Kanan. Le kanan kundi. Oh, mak iki. Kanan mriko. Tangane kula ron. Ya wis, kula tomo jenengan nggih. Nek reguce kanan pundi? Mriko nggih. Lah reguce iku lho apik. Masih ado nang kono iki lho delok. Lho delok keplok-keplok gak kerungu teko kene. Kanan mriko nggih. Kiri mriko. Oke. Ayo, regu. Kemulan ngono. Angkat. Tutup. Buka. Kanan. Kiri. Kanan. Kiri. Regu B, regu C apik, regu ambuh nang di sak karepe lah. Ku kanan yo rono. Ayo coba regu atok. Kanan. Kiri, delon bingung sak arepe dhewe. Baleni kanan. Nah, kiri. Nah, ngoten nggih. Awas gak iso. Ya Rasulullah, langsung nggih. Sapira Mas lali aku. Ya Rasulullah. Ya, langsung nggih. Ya Rasulullah. Kulo lak ngomong kanan, kiri, kok harus ngene? Ngene kayak wong joget yo. Iki ngarepe sapi kok kanan kiri mburi. Astagfirullahaladzim. Sing temen Pak Bu. Piye iki sida apa ora? Ayo, ngene. Angkat. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa taraji al-fatayyaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami.
sik. Sik meneng. Kula wau kan nyuwun tepuk tangan nggih. Lapo kok sak lambe-lambene. Tamburi kono. Ya. Ngapunten. Lapo kok lambene sampai mencucu. Oh, anu saking semangate. Membara semangate. Alhamdulillah. Ya mau sing muni kula dongakno iso budal haji. Ya engko nek ditakoni karo tanggane sampean kok iso budal haji, Mbak? Soale mari muni. Gamo. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti nek kepengen atine mboten karaten, tidak berkarat. Caranya wis. Caranya bagaimana? Yang pertama dengan banyak-banyak membaca Al-Qur'an. Yang kedua, banyak berzikir. Saya membawa kabar buruk. Dalu niki kula jenengan acarane dalam rangka memperingati tahun baru Islam. 1 Muharram, nek wong Jawa muni Muharraman. Kabar buruknya, Muharram ki wis entek. Lho cok guyu. Kula ti ngomongno, Muharram ki wis entek. Amalane kula jenengan iki lho kadang durung nutut. Langsung meneng. Iya ya. Lah maksudnya pripun? Lah jenengan lho Bu, gini. Ana desa ngadake Muharraman, ini pengingat. Desa Gamoh, panitia do ngadakno pengaosan. Ini pengingat kula jenengan sedaya. Wulan Muharram niki panggene kula jenengan akeh dzikir. Napa dzikir sing paling pas tenggene wulan Muharram niki? Nek jenengan tanglet tenggene Muharram niki dzikir sing paling pas napa? Pangapunten nggih Bu. Muharram ini termasuk bulan yang istimewa. Dan bulannya mau habis. Ojo sampai kula jenengan keliwatan kentekan amalan tenggene bulan Muharram. Loh, apa emang istimewane bulan Muharram? Jadi Bu, ada beberapa bulan yang dimana ketika kita ngamal nanggone wulan niku pahalanya dilipat gandakan. Jadi loro. Inna iddatasy syuhur 'indallahi 12. Allah menjadikan 1 tahun itu ada 12 bulan. Minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang istimewa. Apa saja bulan itu? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Apa saja? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulkarim, Dzulgenuk. Dikokon muni kok meneng kabeh. Ayo. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Nah, di 4 bulan itu, bulan iki wis kula jenengan liwati. Dzulqa'dah wis keliwat nggih. Dzulhijjah wis keliwat nggih. Iki Muharram apa entek? Sedangkan kula jenengan ketemu wulan sing istimewa maneh niku lete rada ado. Telu niki kan gandeng. Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Jenengan apa to mboten bulan-bulane wong Islam? Ya Allah. Mosok coba bareng-bareng nggih, monggo-monggo. Ayo. Muharram. Ayo Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, ya gak apal temen wong-wong isi temen po yuyu. Jadi gak apal temen ta Bu? Oh anu apale Jawa. Oh nek Jawa apal. Ya coba Muharram apa Jawa nih? Sura, yuk. Sura. Di akhir, red. Wes. Paham aku. Berarti wong Gamoh iki cara ngono nek di Muharram, Rajab nek gak iso, Rajab, Rabiul Awal ora iso. Rajab, Sya'ban, Ramadan ora iso. Isoke Rajab ruwah poso. Ya gak apa-apa, wong Jawa aja sampai ilang Jawane, sampai dul gembul dul karim mlebu kabeh. Hah?
Jadi bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab ini 4 bulan yang istimewa. Berarti Muharram ini termasuk bulan istimewa yang dimana setiap kita beramal di bulan itu pahalanya dilipat gandakan jadi 2. Pahala niki lho berkaping ya bosone. Basa Jawane apa? Ditikelno. Dipingno pindho. Jenengan sedekah 1000 kaya sedekah 2000. Jenengan sedekah 5000 kaya sedekah 10.000. Dilipat gandakan jadi 2. Makanya tenggene bulan Muharram kan kula jenengan dianjurkan untuk pangapunten nyantuni anak yatim. Sedekah nanggone anak yatim. Biar apa? Biar pahalanya dilipat gandakan jadi 2. Padahal ke pangapunten nggih Bu nggih, kula jenengan kadang nek dirasa-rasakno, sedekah iku jarang. Jaluke kekarepane akeh ra karu-karuan. Padahal pangapunten, ketika kita minta sesuatu kok gak pernah sedekah, bahaya. Karena sesuatu nek kepengen diijabah, carane kudu sregep sedekah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu ora bakal merkoleh sira kabeh. Gak bakal jenengan peroleh albirro kebagusan apa saja, kebaikan apa saja, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sampai engkau menginfakkan apa yang engkau cintai. Salah satu yang jenengan cintai apa? Duit. Ibu-ibu seneng duit napa mboten? Seneng. Seneng bojo napa duit? Luwih seneng bojo apa duit? Ki lapo cilik-cilik kok muni duit barang. Salah satu yang kita cintai adalah uang, makanya ojo lali bersedekah. Tenggene bulan Muharram didobelno dadi pindho. Pangapunten ya Bu nggih, mumpung Muharrame dereng telas. Niki Muharrame ape telas? Wis ape entek. Pun badhe telas. Tulung jenengan akeh-akeh maca istighfar, zikir tenggene bulan Muharram. Karena banyak taubat diterima oleh Allah. Jenengan semerap Nabi Adam nggih. Nabi Adam itu kan taubatnya diterima juga pada bulan Muharram. Kalau jenengan tahu ada nabi namanya Nabi Ibrahim, semerap nggih. Lho, arek iki kok melet-melet nang kene ngopo? Arek kelambi coklat rene tak paringi sangu rene. Sampeyan gelem rene apa ora? Rene ya, arek kok melet-melet rene. Rene ya ambek koncone ora apa-apa. Jan rene wong loro cepet. Tak hitung sampai 3 nek gorong nyampe kene ra sida tak sangoni. Pinter. Oh. Alhamdulillah. Kene gelem disangoni apa ora? Mike setunggal mik. Cek. Oke. Kamu mau disangoni sayangku? Oke, pegang. Namane sapa namane? Davin. Nama panjangnya sapa Vin? Davian Elraka Miharjo. Kelas piro Vin? Kelas piro? 3. Cita-cita besar pengen jadi apa? Ustadz, Masya Allah. Lah Ustadz kok melet toh. Pin, sampe niki mau arep nang endi ambek koncone? kebelet pipis. Terus piye iki? Sida disangoni apa ora? Sida. Enteni yo. Ya, koyo beser arek iki. Kademen paling. Kancane asmane sinten nak? Ganteng. Nathan. Nama panjangnya sapa Tan? Rafino Adinatan. Ngono lho nek ngomong iku. Kelas piro Dek sayang? 4. Cita-cita pengen jadi apa? Ustad pisan. Walah, ustadnya kebelet ngoyo karo. Ya wes, oke. Apa wadem yo ning kene yo. Ning kene luwih adem timbang ning nisor. Padahal ning nisor ngene. Rek karo-karone nek basa Pasuruan nggih rek ngoten niku. Oh nggih sami. Kayak Surabaya. Sampeyan berdua tak kasih sangu. Setiap satu pertanyaan nek bisa 100.000. Tak cocokna ambek kelasnya sampean. Kok ben gampang. Nek 2 piro berarti pertanyaannya? Oleh piro nek 2? 300. Dijawab. Ngene mike kan Dapin. Nek 2 piro Pin? 200. Nek 3? 300. Nek 400. Tergantung berapa yang bisa kamu jawab. Setuju Pin? Setuju? Jawaban Pin. Setuju? Oke. Gak apa-apa ya nak, bela nono ambek ngempet-ngempet nguyuh.
Siapa sih? Nathan dhisik apa Davin dhisik? Davin. Ayo Nathan dhisik. Kene Nathan, urup. Nathan urup. Kene. Nathan, pertanyaan buat Nathan. Nathan kelas berapa nak ganteng? 4. Sik, tak siapno duwite dhisik. Nathan, 100.000 tak siapin buat kamu. Nathan, pertanyaan pertama. Ada 2 cara agar hati tidak enenyeng. Orang ono sing dudukno, nek ono sing dudukno pertanyaan batal dia balik tidak membawa apa-apa. Nek jawab salah tetap tak sangoni sesuai di pertanyaan berapa dia menjawab. Nathan, ada 2 cara agar hati tidak neyeng atau berkarat. Apakah saja caranya? 1. Jawab aja Tan. Salat 5 waktu. Salat 5 waktu. 2. Harus baik kepada orang lain. Oh, harus baik kepada orang lain. Nek 2 itu dilakoni atine gak karaten. Emangnya sampean salat 5 waktu wis full ya, Tan ya? Alhamdulillah. Wis full apa gurung nak? Dereng. Lho ustaz kok dereng. Jamaah apa ora ning masjid jamaah apa ora? Jamaah. Nggih, salat apa nek jamaah? Maghrib. Subuh. Boten. Nang ndi? Subuh salat. Turu. Jadi orang ditangani ambek ibu orang ditangani. Turu kabeh. Saomat turu kabeh. Sampeyan rene karo sapa sih nak? Mriki kalih sinten? Emak. Emak itu oh mbah. Oh padha kaya aku nek nyeluk mbah Mak. Mak tumut. Ibuke ora timut. Boten. Ibu nek ndi ibu? Jualan. Oh jualan apa? Tahu betis. Oh ning kene. Boten. Lho ning ndi? Pandaan. Oh dodol ning kono. Bapak ning ndi bapak? Iku jualan. Sampeyan biasa. Lho kok sampeyan nang kene? Gak apa-apa mbak ibuke? Boten nawa-nawa. Jarine piye? Sampeyan pamit ora? Mantun. Hah? Mantun. Oh, wis pamit. Piye nak ngomong? Mau lihat pengajian. Oh, lihat pengajian. Wis oleh pengajiannya wis oleh. Kok jawabannya keliru kabeh lho. Ya wis, gak apa-apa Tan. Gini, kan kamu biasanya jamaah maghrib toh. Wis, niat sholat maghrib. Langsung tak kei. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ustad ya apa sih tat? Jamaah maghrib, subuh turu. Ayo tat, ayo nak ganteng. Masya Allah, ayo monggo. Bismillah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Ustad. Ayo tak kei clue. Usolli ya bismillahirrahmanirrahim. Usolli. Duh ngono tok. Iya usolli. Usolli sunatan. Ya wes, Nathan tak ganti pertanyaannya wes. Sampean kenal ambek aku pernah? Hah? Kenal ning ndi awak dhewe? Sampean kenal ning ndi? Semerap teng pundi? Hah? Ning kene. Oh, iku fotone, delok ning fotone. Nah, kenal ning gambar. Ya wes, Tan. Wis ngene doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban. 100.000 untuk Nathan, tepuk tangan. Kena ganteng. Tak tambahi 100.000 lagi, tapi muni ngene, cekel. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Langsung tak kei 100.000 maneh. Jangan lupa minum. Hop, sing semangat gak payu larutanku kok. Ayo, jangan lupa minum larutan cap kaca. Loh, kaki 3. Baleni. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Satu sewu. Oh alah, awas menesok turu gak sholat subuh lo ya.
Wes, mudun, Nathan mudun. Iki tak paringi. Lho ndi? Ndi? Tasnya pundi tasnya? Pundi. Kanan. Oh iki. Tak paringi buat Nathan. Gas, wes mulai. Sampeyan nguyuh ora apa-apa, nguyuh wes nang nguyuh. Gila. Ngombe ku digawa. Keliru ngono digawa. Nih. Nathan wis iso iku. Oleh piro? Nathan oleh piro? 200. Sampeyan kudu oleh luwih akeh lho ya. Kudu pinter. Lho, kasih ketemu yo Tan. Ora sido nguyuh piye? Nguyuh. Tadi sama namanya siapa? Davin. Oke, siap apa Rafin? Siap, mantap. Sik kebelet nguyuh. Sik. Jane sing kebelet nguyuh Nathan apa sampean? Sampean. Davin. Mau jawabannya Nathan keliru sing pertama. Sampeyan ora jawaban sing bener. Agar hati tidak berkarat. Carane ana loro. Siji. Nah, ora ngerti. Ya wes, sampean salat ora? Sedina salat ping pira sedina? Kadang 2, kadang 1. Salat apa iku? Salat apa? Maghrib apa Isya? Oh, maghrib apa Isya? Subuh. Gak ditangani ambek ibuke. Ibuke nendi ibuke? Tidur. Bapak. Tidur, mantap. Ibuke melu ora nang kene, Pin? Ora melu ning ndi ibuke. Oh, melu ning kono. Bu, ya apa sih Bu kok turu, Bu? Ibuke nang kono, bapake. Oh, ning kono pisan reguce. Jadi reguce iku. Ya wes, Pin. Pertanyaan pertama buat kamu anak soleh ganteng. Kok apik bajumu beli di mana? TikTok. Sopo sing nukokno? Ibu. Pinter ibumu. Biasanya sampean dikasih sangu berapa sehari? Lek sekolah 10.000, ngaji 5.000. Wah, temen sangumu entek iku sedina. Entek. Lagi 1.000 rencana kekno ibu apa gawe dhewe? Dewe. Emang kepengen tuku apa, Nak? Sepeda. Oh, pengen tuku sepeda ya awan. Sampeyan wis ngomong nang ibuke nek kepengen tuku sepeda. Wes, jare ibuke piye? Enteni ana duwike. Ya awan. Ya wes, jawaban pertanyaanku ya. Pertanyaan pertama, gampang ae. Wes, gampang ya. Sampeyan mau sembayangi maghrib ambek Isya. Ya wes, niat salat Isya. Usolli fardhol isya'i arba'a. Pelan-pelan. Usolli fardhol isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada ma'muman lillahi ta'ala. Tepuk tangan untuk Davin. Masya Allah, iso ngono lho, pinter ngono lho. Makasih. Alhamdulillah. Sampeyan kan ora tau sembahyang subuh. Niate salat subuh iso ora? Usolli fardhol subhi raka'atain mustaqbilal qiblati. Baleni. Usolli fardhol subhi raka'atain mustaqbilal qiblati ada ma'muman lillahi ta'ala. Ya wis 1.000 maneh. Ngapalno dhewe apa diajari sapa? Ngajian. Nyampe piro jilid piro? Tajwid. Masya Allah. Wis pinter ngajine, ojo gak sembayang ya Nak. Nek ibu turu, bapak turu, sampean tangi dhewe. Engko nek padha turu kabeh, sampean tangi-tangene tangi. Ngono, subuh, nggih napa mboten? Nggih. Ya rencana iki gawe tumbas sepeda. Mengko nek oleh sepeda, nek wis tumbas sepeda, kudu tambah sregep sembayange. Oke, siap. Ya wes, tak tambahi 1.000 maneh. Ngomong, cekel. Muni, ya Allah Bu, wong arek ngene ngempet nguyuh ket mau. Yo. Aja lali, ngombe larutan cap sikil 3. Muni. Jangan lupa. Aja lali. Iku mau jangan lupa wis mari. Aja lali. Ojo lali ngombe cap kaki 3. Duh. Sikil 3. Ojo lali. Ya, ojo lali ngombe larutan cap sikil 3. Ojo lali ngombe larutan cap sikil 3. Ana piro sikile?
Hah, sikile ana pira? 3. Lah sikile sampean ana pira? 2. Loro. Nah, iki oleh 300.000. Wis cukup apa ora tuku sepeda? Kurang. Kurang. 300.000 ke gawe sampean. Ibuke ora dikeki. Kei pira-pira? Kei pira? 100. 100. Bapak ora dikeki bapak. Ora. Lah kok bapak ora dikeki? Bapak ora dikeki ngopo, Nak? Iku tuku sepeda kurang. Oh, kok gawe tuku sepeda kurang. Ya wis. Ya wis semoga sampean dadi anak soleh ya. Kenal aku ora? Kenal. Kenal ning ndi? Aja muni ning kene tak. TikTok. Oh, TikTok. Biasanya ndelok sholawat apa ceramah? Ceramah. Iso ora ceramah? Kan dadi ustad. Ora iso. Ya wis, engko iki ya sampean dadi anak soleh. Cita-citane tercapai. Ojo lali ngombe Larutan cap kaki 3. pinter. 100.000 guys sampean. Alhamdulillah. Tepuk tangan dulu. Kita paringi. Wes nang uyo. Yo. Semoga dadi anak sing soleh, cita-citanya tercapai dan semua keinginannya diijabah oleh Allah. Karena pangapunten lho Bu, anak niku iso dadi anak soleh-solihah. Ya mergo wong tuane. Nek wong tuane gak didik nggih mboten saged. Mangkane wong tuane kudu didik. Nek wong tuane gak ngekeki contoh nggih mboten saged. Kudu ngekeki contoh. Nggih napa mboten? Selain wong tua kudu ngekeki contoh ya kudu ndongakno. Mosok wong tua gak ndongakno anak sama sekali. Diurui, mari disangoni ya kudu saling. Ya nek saling ya kudu marani gak kokur-kokur nang ngono. Ya muga-muga anak-anak kula jenengan sedaya dadi anak solih-solihah lan sedaya. Ya wes soleh ya. Iya sama-sama wis nang nguyuh-nguyuh nak. Kok gak sida nguyuh karo-karone piye? Nguyuh. Oke nguyuh. Hilang nak sandalnya ya Allah wis iku gawe tuku sandal. Ya Allah. Yo nang nguyuh mlayu. Walah, iku koyoke Nathan iku mau mek ngeterno, Bu. Lu tiba rekku. Hati-hati. Tapi dia kecil, Nathan masih kecil, berani naik panggung, perlu diapresiasi apa maneh ngomong nanggone mic, jawabi kula niku ora kabeh iso. Kula ketemu arek-arek munggah ning gone ndukur panggung meneng ae yo akeh, ditakoni ora jawab yo akeh. Iki mau yo tak delok komunikasine yo apik piye nak, ya gak iso yo ya mbok, sembahyang subuh apa ora turu, ibu nandi turu. Muga-muga sedaya sing hadir mriki anak-anake soleh-solehah kabeh. Pertemuan kita pada bulan Muharram ini semoga menjadikan amal ibadah kita lebih semangat lagi, meningkatkan kualitas keimanan kita, dadekno kula jenengan hamba ingkang paling sae nglampahi perintah Nabi larangane Gusti Allah. Amin Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Wonten sing doa. Niki mengke sing doa sinten wonten? Ada apa kul nggih. Monggo tolong untuk tidak mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Tradisi mengangkat bokong sebelum ditutup doa mari kita hilangkan. Nek jenengan badhe ngadeg bokong ngangkat usahakan dungane sampun manteng. Ngoten nggih Bu nggih. Kirim Fatihah rumiyin kagem almarhumah kula jenengan sedaya, keluarga kula jenengan sedaya ingkang sampun sedo dikirimi hadiah. Mergane nek tenggene kitab roh sedaya keluarga ingkang dikirimi Fatihah dari keturunannya dia tanpa rebutan, tanpa royoan karena dikirim langsung oleh keturunannya. Monggo Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اشف هذا الشافي وعافية المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم Bapak Ibu ingkang kawula hormati mugi-mugi sing hadir tenggene mriki pinaringan sehat.